Lah aku wis ana ning iki lho. Warung nasi goreng Mbak Siska. Warungnya itu hitungane iki nang gone jero pelosok-pelosok. Tapi meskipun nang pelosok-pelosok, warung iki rame banget lagi. Buka pertama satu porsi 4.000, 5.000, 6.000. Nah, pakai telur, pakai kerupuk. Nah ini guys, menambahkan nasi goreng 6.000 nih gitu. Gimana? Mata sebelah. Yo guys, kembali lagi bersama saya di sini Mas Kribo dalam program Sakjo suwe. Segmen iki aku arep berburu kuliner sing regane murah. Lah ning kene iki ku kulinere regane murah, porsine juga akeh. Lah aku iki wis ana ning iki lho. Warung nasi goreng Mbak Siska. Lah warungnya iku hitungane iki nang gone jero pelosok-pelosok, tapi meskipun yang pelosok-pelosok, warung ini rame dulu lagi. Nah, soalnya yang ini warungnya viral dan regane murah. Lah rasanya kok kepiye engko tak pacake dan mesen menjero. Sak durunge aku mesen menjero, tak kayak info yang sangat-sangat penting. Ojo lali maca beritane nggone murianews.com. murianews.com. Pokoknya kayak maca beritane nggone kono iku. Beritanya terlengkap, terupdate, terpercaya, dan murianews.com itu sudah diverifikasi oleh Dewan Pers. Tiap harinya dibaca oleh ribuan pembaca. Terus kita ke dalam, kita mesan dan tandanya sama ibunya. Terus, Sugeng dalu Bu, kalian Bu Cinta ini namanya? Di Sri Lestari. Sri Lestari. Warungnya namanya apa nih Bu? Warung nasi goreng Mbak Siska. Nasi goreng Mbak Siska. Sinten niku Mbak Siska? Anak kula Niki. Niki ketake kok rame banget ya. nggih, alhamdulillah. Niki ampun dawuh niku bukaane. 11 tahun. 11 tahun, berarti 2014 gitu. Nggih, 2014. Ini kok rame niki harganya berapa niki Bu? Buka Satu pertama satu porsi 4.000, 5.000, 6.000. Oh berarti Niki 6.000. 4.000. Nggih. 4.000 terus 5.000. 6.000. Niki 6.000. Nggih. Niku nasi goreng ya niku Bu, 6.000. Nasi goreng. 6.000. 6.000. Pakai telur, pakai kerupuk. Kok murah banget Bu? Ini selain nasi goreng ini apa Bu? Mie rebus, mie goreng. Berarti nasi Mie goreng, nyemek. mie goreng, sing mie rebus niku harganya pinten Mas? 10.000 sama telur, kalau nggak pakai telur 7.000. Oh, berarti sing 6.000 niku nasi gorengan. Nasi goreng. Mie nyemek juga 10.000. Mie nyemek 10.000. Hargane saged murah niki pripun Bu? Untungnya gede, telasnya kata. Berarti telasnya kathah ngoten ya. Kathah, nggih. Sepenting laku ngoten ya. Nggih. Kudu karo sedekah niki Bu. Oh niki bukanya jam pinten Bu? Warungnya? Jam 6 sore sampai setengah 2 malam. Jam 6 sampai Setengah 2 malam. setengah 2 malam. Nggih. Sampai pagi Bu. Nggih. Tiap hari napa wonten? Tiap Bu? hari. Setiap hari buka. Tiap hari. Senin sampai Minggu? Iya terus. Tutupnya lebaran. Lebaran, tutupnya lebaran. 1, 2, 3. Selain lebaran buka terus. Buka nih, Bu? terus. Lokasinya teng pundi Bu niki Bu? Lokasi ini Sidorekso. Sidorekso. RT RW ini pinten? RT 3 RW Kale. RT 3 RW kali. Nggih. Antar-antare niki saking puskesmas. gitu ya? Puskesmas Sidorekso. Puskesmas Masuk, nih. nggih. Kalau ngaten kula pesen nasi gorengnya Bu. Nggih. Suwun nggih Bu. Nggih. Nah ini guys, penampakan nasi goreng 6.000 nih gitu. Untuk aneh. Meskipun 6.000 tapi kilo porsinya nanti cukup banyak, piringnya gede, orang piring nggak biasa nih.
Serasa sewan babi tak patake bismillahirrahmanirrahim. Meskipun harganya murah 6.000, tapi bumbunya kerasa banget, rasanya juga enak sak dose iki. Nasi goreng 6.000 iku wis entuk telur karo kerupuke. Tak kira mau kan 6.000 cuma nasi goreng tok, cuma iki misalnya campuran telur. Mungkin murah, tapi cukup lengkap ana sayurane. Nggih, telure iki sing gede iki. Harga murah tapi rasa tidak murahan. Dan tipikal nasinya juga nasi sing ancen kanggo sego goreng, ndek ora terlalu akas, ora terlalu atos. Pas iki menurutku nek nasi goreng. Biasanya kan nasi goreng ono sing nasi atus, iki ora. Mangane ditemani karo sundukan iki lho, ana sate jeroan, ana sosis, ana bakso. Lengkap iki ya. Dan nasi goreng Mbak Sika iki tipikal nasi goreng sing nganggo kecap, dadi rasane iku manis. Biasanya kan ono sing ora nggo kecap, sing nasi goreng sing putihan iki tipikalnya sing nggo kecap. Semua kan masaknya juga sekali langsung rong wajan. Soalnya ning kene iki apa? Rame. Regane murah, rame. Dan selain makan ning kene, iki mau rata-rata akeh do dibungkus. Nah. Ning kene iki juga aku mesen sing sego goreng nganggo rempelo ati mau. Sego goreng sing dikethoki karo rempelo ati sing dimasak bareng dadine mau iki lho bentukane iki. Tak pacake iki yo bentukane. Bismillah. Kanggo seneng jeroan iki mantap, recommended ya. Dan harganya juga mau padha murah. Sing nganggo nasi goreng sing nganggo rempel ati harganya 9.000. Wis entuk kerupuk barang. Lah kanggo kanca-kanca sing kepengin nyoba nasi goreng Mbak Siska harga 6.000 iki, langsung digas rene wae. Lah lokasine ku ana ning gone Sidorekso, Kaliwung, Kudus. Lah nek isih bingung, angger golek ning gone Google Map. Angger loro warung nasi goreng Mbak Siska Sidorekso. Nah iku pokoke titike wis tekan kene iki. Lah kanggo kanca-kanca sing kepengin orene langsung digas rene wae, soalnya ning kene iki rame. Bukanya mulai jam 6 sore sampai jam setengah 2 pagi. Lah kanggo kuliner malam juga cocok iki. Nek ki ngore kene wah-wah jam-jam jam 7-an, jam 8-an kene iki rame. Soale iki mau tangan delok iki bermangan iki. Sing pelanggane ning kene lunga teko, akeh sing dibungkus juga, sing dimakan ning kene juga akeh. Soale ning kene panggone cukup luas, iso lesen, iso ligane bangko. Lah kanggo kanca-kanca sing duwe tempat rekomendasi kuliner sing regane murah, enak, tur akeh, aja lali dikirimkan ke media sosial kami di bawah ini. Utawa kowe ngomen ning gone YouTube-e Muria News TV pas wayah sak dose tayang. Aja lali yo di-subscribe YouTube-e Muria News TV. Sak dose saiki wis suwe-suwe.